Saking senengku lho, Mas. Oh, seneng bombong nggih. Bombong rasaku iso kepenok karo sampean nih. Kepethuk. Luar Iya, biasa. sampean sehat ta, Mas? Sehat, sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat, kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau Ya. berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh, Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang kapinujon longgar kula tak mampir. Ah ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to Mas. Heeh. Lah sampeyan iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki ya ngruwat barang ngono apa piye? Ruwet. Nggih. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun babatan. Heeh, babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih. Heeh, nembe Nggih. 1 kali. Oh iya aku sik sepisan iki. Marai pas corona ki urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh belum, kita belum Sik dekat. karo biasane bintang tamu sitoke kae. Nggih kula lali punan rekamane pun Sapa ta jenenge aku kok ya lali. Nggih. Aduh semua aku. Iya. Ambil kipasnya Bu. Ya, salam-salam dong. Semua aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun babatan kalih Mas Trip niku dekat. Heeh, terus Perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. sik to ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya Iya, cerita 5 cerita. menit. Jadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Loh. Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. Percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekoni neh pisan kas? Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten Mas. Sing kono no, heeh. Sing kono tak tekoni ya. Pisan kas, heeh. Percaya napa mboten Pak Bu? Percaya napa mboten Pak Bu? Mboten apa percaya, Mang? Mboten. Mboten, berarti yo bener ngono lho. Ih, sowah dalang iki. Heeh. Ya kan yo ngene lho Mas yo yo. Piye. Umumnya enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Ayo. Kan ngono to? Heeh. Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan, ngono Iya. lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa. Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya toh. Wong bebojoan ki ora sedina 2 dina, ya toh. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti gak kudu apa. dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Ya contohnya nggih mekaten, kula cedak romo wedok iki cedak biasa, serawung biasa. Sejauh itu loh Mbak Prigel. Sik Ngaten to lho. Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibu lho. Niku ya buke jadi Ngapel lho, Bu, ya? Nyapa to enek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas biasa ngene iki mang nyaput template gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Oh, ngono ya? Dadi ya gambare bupar. Iya. Heeh, wis sinta Dek kapan kayak dicetakne terus pecah lho Mas. Lah nyapa iso Malah pecah. dadi yo. Iya ya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Yo, Mugi-mugi. aku rung krungu baleni neh.
Iya, mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe. Iki sapa ta, Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane Panitia. Heru. Oh, iya. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten, Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Melengwas ning aku. Urung entuk jodoh. Anu pas madhep ngarep iki irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing-sharing. Sampean- Otok rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe, seneng lanang wedok. Iya. Dadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng. Aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi gitu. Jadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening, wong wedok sing cocok karakternya dengan Akbar Sahalami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongin fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kerja? Iki lho. Iki apa yang ngarani? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Polok, Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Lho, terincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Lho, nek Kuwi polok boros, tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo terincing. Mergo terincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, arani tungkae. kencete poloke iki nerincing. Nerincing? Aja mok rabi ya, Mas. Hmm. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. Aku Aku ya sok mulai semua. sesuk tak nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya heeh. iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. heeh. Ngene iki. Kuwi piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya iya. Iya. Tak kira apik. Ora nek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki ya dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki, secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 1 1 1 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas, iki jujur hati paling dalam ya Mas Ayo. ya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gajinge. Loh, Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki zaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning zamane Bung Karno. Nek yo saiki zamane iki kok Ge enek sing ngalahane ibuke kok. momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete lincip. Ayo. Kuwi boros kuwi, boros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umponine kaya ulo serit. Heeh, ngono Terus, iki Mama- boros, boros. Iki- Sing sandinge piye ra cocok? Iki gak cocok. Oh, penyebabe. Iki wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang Heeh. mergo kencete cilik. Iya, ya. Kok cilik bunder. Bunder. Heeh, bunder. Mama bunder. sandinge Iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. aul kuwi sing Aul. tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora ul, ngaku ul. Masak. Kok malah reso masak kowe? Wah, iki penelitiane Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener aku ya wedok rumah sama aku banci apa. Adinge aul. Lah iki.
Iki arepe muni gak oleh dirabi yo senengane dalange kok. Ora. Ndak. Oh iki to. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. Yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo sing. Gak kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalera konone meneh piye karaktere? Ojo kita kancane, Mas. Ojo tek kancane gak boleh. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki karakter sing gemati, suka menabung, suka memasak. Bener ya, Bir? Gemati ya. Piye? Ya Bu bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jago ngene badike dilempitne. Dilempitne. Umpama bojone dalang ya disetlikakne jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo. Nek Bupar kowe nyapa to melu barang iki. Hei! Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kok iso masaku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Oh iso. Aku arepe nyanyi lagu Arab, Mas. Lagu Arab, Mas. Nemo. Belok 6. Iya. Arab, asli Arab iki. Arab iki asli. Rungokno ya, Mas. Magadir to? Udu. Udu. Arab. Nemo. Sak pira neme, Mas? 6 moane sak pira? Mo 6 mo kabira walhamdulillahi kasira. Kok iso tahiyat lho malah. Arab lho, Mas. Iftitah ding. Arab lho, Mas. Lah iya. Yo nyanyi ya yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Solawatan ngono lho. Ngono. Pelak 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pucung Mas Kemambang? Pangkur. Wih, suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang kowe tok. Wedok, Mas, aku urung berhasil gawe lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak lanang. Yo pengen, sampean roh rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak di WA. Wong-wong kan malah penasaran to yo. Yo terus. Rarasek dusun babatan. Ya. Rarasek dusun babatan. Mas operator, di operatore Mas, miku rada banter no sithik, Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, dilirihnya. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Lirihnya. Saya dipateni kok. Ora, lirihnya. Masa nih gamelannya ra krungu kok suaraku sing fales iki lho. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanternya sithik Mas. Yo kan yo dipasne to, Bu. Aja mbok gek-gekne. Kuwi wis sak awane suwenene karo Pak Barok kowe. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang. Kunjuk syukur remreng Gusti. Nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, syukuring Gusti. Terus lakone para pandu Sesasi Raja Soya ta ki mau. Oh iya, kok yo ngerti ya to. Yo ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Soya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Ana dawuhe Pak Joko ta. Nah iya.
Para warga sambiya guyub rukun tuhu Kya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu lestari dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbah. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Nah, ditibake mlumah toh, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen, angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ditanggap kon muni malah mbok kon tel kaset ya. Ora apa-apa iki wis ana tindihe, heeh. Ya. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke. Ayo Mas Sonar. Ayo. Nadyan aku bocah Tresno aku pancen isih dadi lakon karo aku Mbak Prigel, Yo. menurut penilaianku lho, Mbak. Jenengane bar mbayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas, Mbak.
Mosok Suarane kok luwih banter ngono lho. Anu Duwe ya, anak loro iki kok iso suarane ibarate kaya gender no sangupane saya amba ngono ta. tapi yo anu Mas mengkis-mengkis. Mengkis-mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namane, Mbak? Namanya J. Jyoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Nah. Anane sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki koyo ngono kuwi apa J. Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakake kan L. Oh ya. Dadi bar iki K. Oh, Pas urut. JKL ngono ya ta Mas? Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo. Apa kowe ra kelingan ana latar padha lelungguhan kegocekan Ayo yo. Oke. Tresno aku Hey, oh, hey. Ambekan sih. Piye tabane kanca-kanca meningkat ora? Meningkat ta? Tambah kompak, tambah ganteng-ganteng. Astabrata ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Sing ibot ya ganteng ya? Bagus. Oh iya. Lah kok aku ra muni bagus ra kok tabuhi to, Tris. Iya. Entake, Mbak. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Terima kasih. Ambekan dulu ya Mas Akbar. Nanti dilanjut lagi ya. Oke, aku tak moco-moco. Ya. Ya kuwi pamundhut lumantar WhatsApp. Ayo, Sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet waton slamet. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Astabrata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara. Lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Astabrata. Ketemu Astabrata kangen ya. Ya kangen banget malu Astabrata. Lah berdua anu sih, ayo. Apa ben ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Iya. Ya, gimana kabarnya? Sehat Mbak Yudita. Sehat ya. Sehat banget.
wes lho, Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat ya Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi. Iya, Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Inggih. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Wes 3:30 Mbak Birgita. Jam 5:30, Pak. Oh ya 5:30 nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Plesungan. Kok apa lah toh Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adiwangsa Village. Loh, Iya. Gumun aku sama nih. Lho sinden-sinden kula raket sedaya, kula akrab sedaya. Berarti jenengane rumah-rumahnya Sinden ki ya Pak? Ngapal no? Sak perumahane sak nomor perumahane ya Pak? Mboten. Yo sampean tok. Mengko cuma orek-orek ya. Anu Mbak Yovika dan Mbak Birgita. Nggih. Ini ada tawaran yang menarik. Apa Pak? Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sindene kudu ayu wajahe. Njogete pinter. Yeah. Nek iso duwe nilai plus iso mbanyol. Iya. Iso drama. Lah iki aku wingi bare ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono Pak, ning Amerika kono. Ning Solo, ning anu Kulon. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat ya kuwi Donald Trump. Iki Donald Trump kuwi peduli dengan budaya kita. Ya toh, peduli dengan budaya kita arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek enek tawaran kuwi bir kita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku Pak. Gelem ya main film ngono gelem. Mau dong. Oh ya, film. anu sapa Yovika mau dijak main film gitu mau. Oh, mau. Tenan lho ya. Iya. Mau. Iki apa? Bir kita mau tenan? Ya gelem Pak mau. Nah, saiki mumpung aku ki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Luar biasa. Berarti apa Pak? TTM, teman tapi mesra nih. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenarione iki Donald Trump. Nah, iki tuh main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sik. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenarione wis ditulis karo Donald Trump. Nah, Pripun niku? ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Iya. Iki aku maca ndek nginane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Lanang sini. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng aslimu sik Birgita. Birgita kuwi dadi pacare Kacuk. Suwe ya gandeng ya wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibaning padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah sampean mbuh buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki nggo, Birgita. Iya, Iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Serikat. Iya, aku ya nggon nganu tok jan kacuki banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton ning Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean iki ngelabrak ning omah Yovika. Iya. Aku di emben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho Pak. Iku aku viral meh lho. Wis ta manut ta, wis ta manut ta. Wis nek sampean biyen kan dilabrak, saiki sing ngelabrak sampean. Iya Mbak, labrakan aku Mbak. Sing Labrak Mbak Bir. kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa nih. Ya, sampean sing ngelabrak. Dadi sampean iki wis cuwinta tenan karo sapa karo Kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono, nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kembut-kembut ngono lah. Istilahnya maksudnya gak maksudnya ki kangen banget gitu loh. Yang kembut-kembut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampean menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampean marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetep dengan opinimu tetep ora gandeng ora ana buktine. Ya toh, ki statusmu jomblo. Oke. Piye? Biar kita sanggup main film? Boleh. Ya, Yovika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, heeh. Nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Kowe ning kene sik, Iki pakai bahasa
Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Bahasa keseharian. Ini kene sik, ini kene sik. Ning omah ning kene anding son, anding sampok ki. Ning anding sampok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah-umbah kenek apa ngopo gecek ki apa ngono. Heeh. Aja gecek sing ngibot lho ya. Lah iki diparani karo kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM, teman tapi meluk-meluk. Ya, mesra ding. Ya. Yo! Kudu rasa sik. Ya, ya. Rodok. Yo. Kok kebangetan kacuk. Aku ki wis ayu, dhuwur, pinter golek dhuwit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jane kurang apa to, Cuk, kacuk. Cuk rupane koyo opo to jane? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to kacuk kok pilih Yovika wis aku. Kecewa. Apa aku kudu takon karo Yovika ya? Kalau saiki Yovika tak golekake. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Didodok lawange. Ayo. Kula nuwun. Yovika, petua Yovika. Wah. Nggih, sekedap sinten iku? Yovika, Iki wis kenal, ceritane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Bergita to. Yovika. Nggih. idene kowe wis tak anggap adikku. Truduk. Waduh. Amerika nek terutuk. Donald Trump kenal terutuk. Aku arep takon serius karo kowe Yovika. Ada napa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jare kowe pacaran karo Mas Kacuk Yovika? Ayo enteng saurono. Sigek. Hop. Oh, nek rasa gemelan. Ben fokus pembicaraan. Yo. Yovika nyauri. Piye? Nun sewu lho Mbak Bir. Ya. Wah. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus Jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun lah memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorang-ger. Ngono kuwi apa apik? Heeh. Truduk. Aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya Yovika. Wah. Kowe tak kei panggonan ning omahku. Saben enek Mas Kacuk, kowe ya melu turu karo aku Yovika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacuk saka aku Yovika. Ki salahku ki apa karo kowe Yovika? Jawab ning kene. Sikek meneh. Oh. Oh. Filmnya buaras gamelan ya. Mbak Bir, Ya. jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine apa mboten? Buktine. Ampun nuduh lho, Mbak. Wah, iya. Enten bukti fisike mboten, enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten. Wah, iki. Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten. Wah, iki wis mulai panas. Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak oleh Mbak one. Aku lara ati, Mbak. Kok tuduh ngono kuwi, Mbak? Ati nggone gak kono. Lha pundi? Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Kene.
Sik Pak, terus kok akhirnya piye? Akhirnya kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima difitnah. Oh. Wis to manut aku. Apik. Wis apik manut Berarti aku. iki wis meh klimaks ya. Klimaks, saya panas. Kurang panas, yo. Mbak Bir. Usik. Ora, cek sikit. Iya. Mbak Bir. Ngono ku. Jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Oh. Aku ora trimo, Mbak. Sik Aku lho, Mbak, sik aku tak omong sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak to, Pak? Malah Lho piye wong aku ora dosa mbok tuduh, Mbak. Aku lho Mbak ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti yange sampean iki sapa. Sing ngendi wonge? Yange sampean iki sapa sing ngendi wonge? Ayo, tekan. Truduk. Oh, Saiki ya Vika. Daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekokne langsung Mas Kajuk iki langsung. lho, aku nganggo peran iki aku. Sampeyan yo nganggo peran Pak lho, kosok Mas Kajuk ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak men aku dadi kacuk ya. Ya sok tok Mas sampean dadi Kajuk. Oh iya. Oh iki Mas Kacuke. Ya iki Iya tak men ya. Yo. Lho. Ayang bir kita to ki? Mas Kajuk. Apa ayang? Sampeyan tak tekoni saiki Mas Kajuk. Truduk. Lagi galau. Yo, piye. Mas Kajuk. Heeh. Kok sampean gak tau ngabari aku? WA aku gak mbok bales, telepon gak tau mbok angkat, tak parani ning omah kowe malah ning Ngawi. Iki ceritane anu to, omahe Ngawi ngono ya. Ya kan temen apa? Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki yo repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Lah aku kan yo menyesuaikan karo jadwalmu to, Ayang. Saiki sampean tak tekoni Mas Kajuk. piye? Apa bener kabar-kabar seneng kono ini sampean iki saiki karo Yovika Mas Kajuk? Ora, tresnaku sak wutuhe nggur karo dirimu sayang. Lah tapi enak dia foto sampean foto karo Yovika ngono lho Mas Kajuk. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun Ngawi lho Mas Kajuk. Alun-alun Ngawi. Kowe udah karo aku. Oh. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteke. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omonganku wae. Ora usah gugu omongane wong jaba, aja gugu karo gurem ceceker. Percaya karo aku, gur kowe sing tak tresnani. Ya wes nek ngono ya pikir saiki tak ngomong rene ya Mas Kajuk. Kongkon rene. Ya kudu ngomong dhewe. Iya, no. Gak enak apa-apa karo ya pikir. Iya. Mas Kajuk. Kon Jujur rene. ya, Mas. Jujur. Ya. Ya Vega, ayo. Halo Mas Kajuk. Ki jane nek apa ki kok gegeran. Lah, aku ya gak eroh ya, Mas. Jare sayangku bir kita ki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho, ceritane Mbak Brigita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku, Heeh. jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Kacuk. Oh, dadi kacuki mainin sokan guri, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya selingkuh karo aku. Ya aku ora ketrima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacuk iki sing dikoyong apa kacuke. Nggih. Iki kacuki jeneng wong. Lah nggih, maksudnya ngoten niku. Jeneng wong. Bir kita sayang, kamu ini di mana? Buktimu apa? Lho enak WA Mas, aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Mosok? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun Ngawi, Mas. Sik, lho Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya koncone Kajuk. Koncone Kacuk. Heeh. Heeh.
Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lah. Aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku itu Mbak tak ceritani ya, Mbak. Aku ning omah ora tau metu, ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan, ora duwe wong lanang lho, Mbak. Aku jek jomblo, Mbak. Aja ngono kuwi, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Atiku sakit. Hei. Ati gini ati gini. Ate. Wis saya ora terima, panas. Wis buktine wis kecekel nang, panas. Ayo. Terus Tau. Iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang iki mateni iki. Ya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Kajuk, tapi kowe mangga nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku ya Vika. Mbak Bir, Wah, ibarat empripat wae iso salah ndelok. waduh. Kuping iso salah krungu. Apa lambe. Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Terus Eling kuwi, Mbak. buktimu apa? Buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Ayo langsung. Sik. Hop. Sik. Iki wis mbok pateni to. Wis tak wateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing ki nek wis arep mateni to, iki yo Vika kono. Jejere kono ber kita sing kene. Aku ning kene. Nah, iki engko bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kowe ngglitake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. Modus Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Iya. Ya. Hundut. Jalannya modus ya Pak Bu ya. Ngene iki kok aku sing dihujat, iki ora. Tak belani wis ta. Ayo. Ya iki diawiti saka ndi? Yo wis, ayo. Saya memuncak anune. Midnight saya muncak iki ra trimo langsung Iki jus. saka trutuk sik ya Pak. Oke. Yo. Aku sing Yo. Ya Vika. Nun, saiki buktimu apa kowe kok gak gelem ngaku? Saiki saya nek foto kowe karo Kajuk, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning mburiku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Iya. Mbak Bri. Terus. Mbak Bir. Heeh. Ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Ibarat lambe iso dadi kaya ngene. Iya. Terus? Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada Saiki kowe lak pembunuhan. terus terima kowe ngaku ya Vika. Kita. Aduh, sindenku mati siji. Lho, ngeten iki lho Pak, Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapan kene gurine dalang celutak. Nyantol sayang. Gancet ya. Wis iki engko sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Loh, Donald Trump gak sudah dibedil lho Mas Kai. Ora iki sesuk aku ketemune Donald Trump ning Sidokare. Wih. Jajal iki piye hasil filmnya itu Berarti kita gimana? lolos ya Vika. Lalas Mbak Bir. Main film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Apa we Mas aku. Ayo saiki nembang wong loro. Pamundutane pirang